LSM opo partai ormas opo pop RT sing penting tumindake kelingan walengmu sing prasaja agama ngayomi jagat raya Pendekar rakyat sing wis lila dadi korban dicegal kono kene mergo melani rakyate sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake selalu ngamukake sing rumoso kelan pendekar rakyat sing wis lila dadi korban ayo ya semoga setuju melani rakyate sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake ora ono rong taun dadi presiden jarene kasus kene jarene kasus ngono nanging rano nyatane dadi lawan politik orde baru jadi korban ambisi reformis palsu anajan cacat netramu anaki ngerti batinmu nganti kucing nganti asu LSM opo partai ormas opo pop RT sing penting tumindake kelingan walengmu sing prasaja agama ngayomi jagat raya selalu ngamuake sing rumangsa kelan rakyat sing wis lila dadi korban dicegal kono kene sebab melani rakyate tentang kapan-kapan tinggalan tansah disingkirake selalu ngamuake sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lila dadi korban dicegal kono kene mergo melani rakyate dianggap ora penting lan tansah disingkirake ora ono rong taun nggonmu dadi presiden dipaksa mundut parlemen jarene kasus kene jarene kasus kono nanging rono nyatane dadi lawan politik orde baru dadi korban ambisi reformis palsu anajan netramu tapi ngerti batinku ngerti koceng ngerti asu LSM opo partai ormas opo pop RT sing penting tumindake kelingan walengmu sing prasaja
disingkirake ora ono rong taun nggonmu dadi presiden dipaksa parlemen jarene kasus kono jarene kasus kene ning ra ono nyatane dadi lawan politik orde baru jadi korban ambisi reformasi cintai aku karena Allah sayangi aku karena Allah miliki aku karena Allah kasihi aku karena Allah bukan lagi